seperti ikan lomba-lomba ini. Iki sisi iki. Uh. Ini foksil, Dulur. Nah, ini foksil termasuk foksil yang sangat langka. Nah, halo dulur-dulur kabeh sak Indonesia, ketemu mana bocah dompet dulur. Kupat lepet taline janur dulur, andul selamat sak umur-umur, gak tegal, gak sawah, gak mangan, yo gak betah yo dulur-dulur. Korek kelontongan, watu titikan, klepean yo kloyongan, oleh setitik satokan yo dulur. Ngunduk karo delem bale dulur-dulur, awan-awan golek kancane. Pancen soro dulur wong gak duwe, golek sing dipangler tenagane yo dulur. Kembang turi melok-melok sego wagang karene sore, gak peduli wong alok-alok, wong sandang pangan golek dhewe ya dulur. Iki tak dombel tengah kali dulur. Dulur, salam sukses, salam bahagia, salam sejahtera. Tak dongano dulur kabeh sukses. Tak dongano bahagia, rumah tanggae adem ayem, tentrem, anak putune dikai sehat kabeh ya dulur. Tak dombel mek iso donga dindonga karo dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia. Iki tak dombel iki coba menelusuri kali dulur. Biasa lek mari rendeng utawa mari banjir iku ana foksil kayu sing umure ratusan tahun utawa ribuan tahun. Ayo ditelusuri cak dulur ya, ambil cak dombleh kali mari banjir iki dulur ya. Bae nemu foksil kayu utawa foksil watu sing nyerupai apa tah wis pokoke sing penting cak dombleh iki mlaku-mlaku ndek kali, coba dulur simak. Iki mari banjir dulur. Iki rendeng di tahun iki tahun 2023 ya. Di bulan-bulan papat di dulur Katirioyo. Lah iki tak dombleh ana di tengah kali soal iki mari banjir bae ana foksil-foksil sing unik. Nah iki ayo dulur nelusuri kali iki ya dulur. Ngapunten dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia. Ana lupute omongane cak dombleh utawa videone cak dombleh sing kurang apik cak dombleh njaluk sepuro karo dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia. Ayo iki cak dombleh nelusuri kali di tengah curah. Nah, curah iku jurang dulur. Ayo banyune bawening iki ndek alas ya dulur. Ya ana foksil kayu sing ratusan tahun biasa kenyut. Nah, teko alas dhuwur biyen dulur ya. Coba iki cak dombleh tak munggah nang kono dulur. Ya apa rupane ndek dhuwur bae ana nemokno foksil sing rada nyeleneh. Sing dulur durung tau roh ya. Biasa nek mari banjir kan rada dulur. Sembarang kali berubah. Dalane banyu. Lah iki joget-joget kok ngene iki dulur lho. Lah iki rupane ana akik dulur ya. Batu akik nyerupai akik bounder iki kote. Mungkin lho ngene-ngene iki foksil dulur. Nah, ini foksil termasuk foksil yang sangat langka atau unik. Itu sing bentuk alam. Pembentukan alam melalui banjir kene iki dulur, melalui banjir banyu. Foksil iki coba tak coba simpen ya dulur. Tak lebone kantong, asal tetep nang mlebu kantong dulur. Nah, iki tak lebone kantong asal tetep. Nah, iki lho foksile lho nah iki. Barangkali bermanfaat bagi orang lain. Nah, dulur. Coba iki tengah kali nemu foksil sing aneh. Ayo ditelusuri terus ya dulur. Coba di tengah kali iki barangkali ana sing unik. Soale mari banjir biasa iku muncul barang-barang unik utawa benda-benda yang unik tersangkut dengan air. Nah, kayak ngene iki dulur ya. Nah, ngene iki batu menyerupai emas. Nah, ngene iki seperti emas. Nah, kalau ini dulur iki foksil batu yang menyerupai emas. Nah, dulur ya. Coba dulur. Nah, ini biasa tengah kali ku pasti ada yang
unik kalau di musim-musim rendeng, musim penghujan, habis banjir. Nah, kayak ini batu yang sangat langka. Ini watu dulur-dulur. Nah, kayak ini. Coba ya dulur-dulur ditelusuri terus ya. Baik menawa ono sing lebih unik lagi utawa fosil kayu sing umur ratusan tahun. Lah iku ono manuk dulur-dulur menco kali, menco batu. Rupane ireng ya, sering barengan lho mlaku-mlaku kok. Nah, iku mencolot nang watu lah. Niku. Nah, mencolot iku. Nah, coba ayo tak aerono dulur ya, coba ya. Embonge rada angel. Dadi cak dombleh iki kae mencolot. Nah, kaya ngene iki dulur iki watu sejenis batu yang sangat langka, ngono lho. Nah, kaya gampang-gampangnya lek mari banjir kaya ngene iki tergerus air, dulur. Iki cak dombleh sengaja golek video nang jero-jerone kali. Nah, barangkali ada penemuan yang sangat unik dan aneh. Ada fosil-fosil kayu, fosil watu yang menyerupai benda yang mengunikan. Ya. Nah, itu dulu ya. Ya, ditelusuri terus dulur. Aja bosan-bosan dirapi dhewe Cak Dombleh. Cak Dombleh itu menelusuri sungai, barangkali ada yang sangat unik. Kabarnya apa dulur? Ya ngapunten dulur, soalnya ngene tengah kali ya bawater ini. Oh, manuk menco batu dulur. Nah, rupanya durung ono ya dulur ya, durung nemu. Nah, coba iki tak munggah mrono maneh dulur ya. Nah, itu apa dulur tuh? Rupane iku. Nah, iku ana fosil kayu sing gawangake kaya anu. Kaya ikan lomba-lomba ya dulur. Iku fosil kayu coba ayo dikideki dulur rupane apa ya. Nah, iku ngene biasanya ono dulur. Coba ayo dikideki. Nah, iki pas tengah kali ya dulur. Sangat unik. Nah, pas dowangak ketepakan dangak terus ono motone dulur lho. Nah, seperti ikan lomba-lomba utawa iwak hiu. Nah. Diarani iwak hiu iso terus ikan lomba-lomba ya iso. Nah, orang ini gitu. Itu biasanya umurnya wis ratusan tahun dulur-dulur ya. Wis koyo ngene, wales. Oh. Nah, iki pas iso tersangkut nek kene iki pas kencenge cepitane watu. Nah, tersangkut pas tengah kali dulur lho. Nah, dulur ya. Ini tengah kali ya iki. Oh. Fosil kayu berumur ratusan tahun rupane iki. Nah, iki dulur. Iki mengko ngono kayu wis kare galihe, biasane kayu ngene iki dijaro suwe. Dadi watu dulur. Nah, ini. Iki Cak Dombleh iki mlaku-mlaku tok kene iki nemu iki mang dulur ya, sebuah fosil kayu ya. Ini kadang-kadang itu pasti ono kayak mari banjir fosil kayu itu Cak Dombleh coba menelusuri kali atau lepen atau sungai itu menemukan sebuah fosil kayu yang umur ratusan tahun. Nah, coba Cak Dombleh tas ya dulur. Lha apa rupane ya dulur.
entase, iki videone tak sekete dulu. Tak sekete sik. Coba Cak, bambelan tas. Aduh. Wah, betul. Ini galian tok, galian wap. Wapik dodol. Nah, iki jenisnya iki bolong-bolong dodol iki bolong-bolong nang iki bekase fenomena alam. Jadi sing bentuk iki kali. Tabrakan ambek banyu iki ya, tabrakan ambek watu-watu iki ya sing nabrakno banyu banjir iki. Dadi kaya ngene iki. Bolong-bolong lagi ana watu. Kok pas ana motone kencenge ngene iki, terus iki congore ya. Kaya iwak lomba-lomba gitu tuh. Seperti ikan lomba-lomba yang mau naik atau mau mencolot. Nah, iki kaya ngene. Ya iki sisi iki. Nah, iki ketore iki ana punuke sikile. Nah, iki kan ini tutur. Nah, iki coba lho tutur lho. Iki kayu arek gani. Loh. Mabot. Nemu kaya ngene iki. Sebuah fosil kayu yang berumur ratusan tahun ya.